Tari sak lajengipun sumangga Mas Tito somprete sesarengan Anggara Audio. Ya iki lo Turangga Jaya lo mok siji diaturke Sri Kandi wonten dalem punika ya Pak. Sigrak lan uga halus-halus ya panalus ya panjer ya iki kang kawinatan Sri Kandi Turangga Jaya. Iki ana pira man coba tak hitungi nggih Dur. Iki cacahe ana 8 lho nggih. Ana 8 ya kan. Sri Kandi kembara cacahing wonten 8 ya. Ayo kanca ayahi karyaning prajurit kene kukur gunung pandang gawe sayok rukun bebarengan karo kancane lila
siji telu maju papat papat diulang-ulang ati mesti engkara bunyi Olotis kontrol baris Olotis kontrol baris Olotis kontrol baris Olotis kontrol baris iki mau saja kok peteng ono apa to lampune mati nggih saiki wis padhang meneh jajale to tak waspadake ana 8 iki nggih Anjis kabeh ayu-ayu ya iki para putra putri saking Trongojaya Kendhang Dulur oh yuk nah oh dikepelake oh iki sing kawinatan dari Trongojaya woi diaturke gliak-gliak sesarengan Trongojaya ya dikepenake wong loro iki oh Koromo musike kandha gendut goyangane kenong kempule iki asli jaranane eling sliramu lagi nyuwun lagu jebul rangira tresna rasaku lagu
ngendikane melu tetembangan Tuninas aku mong tansah kelingan nembangake tembang lagu katresnan sewengi tansah kelingan sithik-sithik wae oke loh hey Saranane iki lho saranane Rangga Jaya
Ho ho. He he. Ho ho. He he. Ho ho. Ayo nduk goyangane dikepenake. Iki lo seranane, iki lo orangga. Yeah.